Tanganmu iki kok kapane to? Tato to? Napa? Kuwi lho. Apa? Luka. Oh luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sopo sing bakar atimu? Wah, Mboten enten, Pak. malah ngenges ra. Sedap kula tak buka catetan riyen nggih, Pak. Nggih. Gawa yo an ngono kuwi. Nggih, betul. Ya wah dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Ora ngono apa? Ayo. Madu karo Karawan Natamanda Raka Ampek ki, Truk. Sik kelingan. Isih apa jineman gendro? Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro. Hah? Gendro. Sing nembang anak wedok niken salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Nduk. Gandeng wibumine dhewe ya dirungkepi nganti tetes sing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. Mani ma. Tak eman ora kena wis ayo.
yen lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? Nggih. Anu lek tiange niku campursari nyuwun sing keluas iku ten nggih pantes-pantes sae, Pak. Tapi lek Dadi awakmu metu kok mobil biasane nyekel mic ta wisan ngono. Ngono langsung. ya ndak pantes to, Pak. Ndak pantes ya. Oh iya iya. Siapa ngerti lek wah nek kan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembong. Ngono. Oh iya. Ya ora patut, Pak. Oh iya, empan papan ya Nduk ya. Iya. Empan papan. Iya. Luar biasa matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ya, mergo isih akeh banget iki pamundhut sing rung diaturake. Contone apa, Truk? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune gubuk asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino sapa ning gubuk. Ayo. Ratu gubuk asmara. Yen winongi ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti Retnawati ya. Kayak ratuku apa blas kae. Ratuku apa blas ora. Bukes iki ratune Kutut Manggung lho ngono kuwi. Ya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luweh. Luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niki ngoten niku Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya ta Mak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Temangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak, kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya lho Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Ayo nggih. Iya, kita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan ayo. Apik kuwi ayo. Sae lho Pak. Nggih. Kan niku kan kata-kata positif ya toh Pak. Betul, positif. Daripada kesandung diangkut lho meneh lek ya. Toh Pak. Lambene elek ayo. Kuwi banyak aku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani. Bir, ayo bir. Nang. Nyingkar nyingku Sugih variasi, ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara ngono Pak. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel. Neng gubuk mongko pringi wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Ayo. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan iya Pak nek gubuk. Jenengan Iya. penate ten gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi Lah lho. iya maksudku kuwi Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur
sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa, Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing akeh. Guru kula Pak hebat malahan, Pak. Hah? Lah guru kula hebat to, Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iki sapa? Ukele pripun, Pak? Hebat. Ukele kare-kare iki gurumu nudun kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black kayak white black lek kayak. White black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaningku buk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
piye to iki? Ayo. Februari piye le? Alhamdulillah banyu mili. Jope tangise. Yo. Catatan sajrone Makasih Mbak Dirgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersakake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gop? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara juga. Semeneng luwih dhisik. Ya, kaya suwi ora krungu podang kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh ana sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian Sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak barakan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku eling-eling kuwi ra temu. Aku karo kuwi jane ra temu-temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi, lek tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku nek nggen apa jenenge TA metu miju dempel walah ayemku ora umum ae. Iya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh tenan. Kari nambahi midi karo drum. Ayo. PA nggen midi ora. Agong Cina. Nggih. Ya. Osek to, anu kene ora kok. Kowe kono kuwi pimpinane sinden opar-oper ora. Alus manis nang sem Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terusé sedut semut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya. Sedut semut lek nang omah, iki mosok sedut semut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lahir. Selapan. Selapan. Nggih. Berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngapa kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ya nggih. Butuh iki ora enak musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara. Wah, jan awake padet sing set kaya ngono ae. Lek dandan aja mekok-kok ndandan. Ayo wah, iki daster mekok-kok ora.
Jenengan kok nggih ngematke to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngematke ning ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elekne kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo. Wis lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video ning. Iki ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep sinden. Ora guyone ngono kuwi, guyone beges asine lho. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan niku. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, kok tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delokan arep turu. Mesake lho malih, Wanda malih salah tingkah itu. Ayo share, Pak. Yo. Serok, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek musuh dakon ning kanca-kanca? Lah ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. No. Masa wingkon kula nonano golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga aduh pencet. Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Lah kok dadi. Lahir arkaku lahir ya. Kira gitu kesel. Tiku Ya per, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Pali yo gur ngono kae. Mirip-mirip. Sudah. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. gak penak, Pak. Nggih keju to Pak lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa ki jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tutik kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tutik. Kayek. Pama Mbak Tutik ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Ngale. Dosa maksude. Ngale. Dosa. Ono bonus iki. Sobek-sobek ora. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi ta. Oh, ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring man. Jas. Kabeh ta. Suarane apik. Monggo diaturake bodang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lho bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe ae. Garape piye iki? Garape lali. Yo coba kaya apa, Mbak? Kendang. Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sih. Kendang sih. Buka celuk apa kendang? Buka celuk, Mas. Lali kok yo suwe lali. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang ya. Yo nakal biyen kendang. Nemen
tutupane iki ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ayo rek. Karya-karyanya tetap menggaung insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Ken niken. Nah, itu tanggapan Rano sampean. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi Nggih. kaya bar kok Brebes to? Storine Pak E wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kan videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik glinjing. Mengke. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku ya Brebes mili padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya muliye kok kono Oh, Brebes. nggih insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa? Nah. Biasane ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parantene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Iki bayak madang karang ya. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih hae. Ah. Gon mulih sok ning digawa neh bar bodho. Iya, Pak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Wah, ya nggih. Atur ngono kaya ngono iki le pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri. Ya Nduk, langsung bae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo.
kangen. Nong ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau awakmu? Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa kowe arep apa no? Arep gawe tulisan Iya. penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak. Kalau di Lah, panggung jagungan ngecipris sing apa? nggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Nggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh iya. Iya. Besok. Ya engko melu nang Besok bebet. jadinya besok, Pak. Iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Ini apa to, Dek? Bah, kaya apa? Wis lagune Apa? ala sekarang monggo. Arep Puspitanala oke utawa apa wae monggo. Berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangke insyaallah pinanggih Pak Jono, Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem timasan 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Surata. Ayo nggih. Apa kan? Apa? Itu aja. Oh, dok kutut manggung aja lah. Bentuk manggung sing iso ngene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di mana ning. Jenengan remene napa Pak lagune biasane? Wah, aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Pitanala Kiter Sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan Sejati. Sejati. Yo, kuwi Kasetian Katresnan Sejati ku Jati. yo. Puspitanala. Rada mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Katresnan Sejati. Nang nganti saiki sing njangket ya bangsane Kiter Sumilir, ayang-ayang ngono kuwi. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki Katresnan Sejati. Oh iya. Kasetian Jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasetian. Kasetian loh, Pak, bukan Kasetian. katresnan loh, beda. Mamintaku. Bukan. Kayak Setya Tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan Sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati, ra ngoten. Ya. Ngono ya, Ken? Iya, Pak. Oke, ya, ada. Mangga katur mempelai berdua, katresnan sejati. Yo.
semangatnya udah luar biasa gitu. Jos. Bariki mergo ya marhaban ya Ramadan. Mulai bareng itu. Terima kasih. Nggih. Mugi-mugi dados rana panglipuring penggalih. Iki sambunge lakon Antasena Rabi sanggite Mbah Anom Surata mbiyen. Heeh. Mula antagonise kuwi tetep padha karo mbiyen. Ratu Simbar Manyura sing mbiyen iki ketemu nalika patek menyura karo Antasena, banjur diundurke karo Antasena iki balas dendam mau diperangne karo Tole mau. Heeh. Ya nonton wayang ning Manahilan dalange Ki Sabda Ki Sawa. Ayo ngono.